Yen wis tak tutuke wujud tali sakotange saiki elako ilang seslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan negane nemewu kuwi wujud tresnanku jare kowe melu aku lako mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kota. Kotang iki kasimpen kekane pati kali kotang saksi tresnaku kang suci. Biyen wis tak tutuke wujud tali sakotange saiki lako ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan legane nemewu kuwi wujud tresnaku jare kowe melu aku lako mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kota. Kotang iki kasimpen tekane pati kali kotang saksi tresnaku kang suci kali kotang saksi tresnaku kang suci. Terima kasih.